mestine lali aku dek mumpung saiki ketemu jogetan tetebangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nang riko iku ada dewe ya masa apa ini kalau kafe langut terus eling kancane cek makan ya tak OTW zaman semono yen dolan rame-rame kuyuk rukun seneng atine dek gelangane kali-ali apa mau sak tulik kanggo tombo kanan iki rasa sok ngimpi durung buta tangi rasa kangen wis iso mari ya itu kene lho iki kan nek iya nek kotaknya ngidul ora apa kok oh alah Tapi kan ada matanya loh, ngoclek loh, orang udangan. Enggak, agaman. Ranjang loh ranjang tuh jangan tuh lihat Ngapain lo sotek yang matanya ranjang? dek apa wis lali sliramu ada semangat yen dolan karo aku ayo tombo pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine